Ini Kena nih. cok sih, kena, kena. Oh. Ketulung gue mandek. Langsung pukul. Edan cok biar dia. Nih, mawur gue. Orang gue mati. Mati kok. Nah, sakit ada pay kalau cari kerja. Udah saya kirim bro. Maaf. Ngawur lupa. Sorry. Lah saya enggak ngerti. Ya jare ketel tapi keras. Amoh nek yakin ndak sih. Eh cocok cahit. Wis mati sih. Ngawur lupa. Kalian di kalian. Langsung ono mbane iki. Urip kok. Iki teli enak iki niku munggah manuk. Ya kok ape dene sih. Api jangan. Terus. Wis enak nene ra digini ra. Lho ora supri iki. Nyawane trot-trot-trot nih. Kuwi masak iki. Saya harus disulap kok. Lu pasti rek. Kalian di teli ya ki? Teli ya. Iya, ini kunci. Ngono kok. Nogel. Ini putih ke apa gitu rek? Ini cina kui. Kamen kali. Kalian sih kalian segera isu suci. Nggak rek apa plastik? Alam kok kita lembar nih. Oke ini. Biru kudino. Tak kena oke nenek jero. Dah beri. Nang biasa ni. Nejal tu gel dah se. Tangap. Ibrek. Ibrek. No no misal aku perah. Mati kau misal. Nejal ni. Kena tu gel. No no. Tak kecantik. Kalian tidak kalian itu iya dari lah tidak cukup itu sih kosong sih kamu iki po teliye po nak aku ya pri iki ya iya lah aku mendor tentang loro kene kau ikut saya. Bunteng-buntengan gitu. Apa sih sego? Kalian nih. Go ini kok. Sego. Sego. Iki tri. Go. Sego. Gue nih bang. Genong. Di. Gue yang teliye yang si cibul lu. Bunteng dulu. Ya apa sih siapa nanti tri? Kido. Gue jebreng mana nih sama iki. Iki apa iki? Teli kan di sana ra. Kami bual ke. Mau bual mana? Serupan pas mau. Nah, di endi to, Kang? Eh. Nyong gak lunga. Eh, iki nyong ora op. No, no. Ndak sikar-sikar. Piye? Wes, wes, wes.
Dasaran jare tetep nggon tajam, Pak. Nek ondole lebih. Tajam. Cek nong. Bikin. Kene ngekor gojaki. Ala, mu jare gandengan karo wek. Gonyong nggon sampean wek pikin. Saya ngebel tajam mau ngenteni sampean ket mau. Kok nana? Yo. Kudune ana kudune. Kudune ana. Kono ya kene dipikir kan. Ora telihe meneh wae di luru. Lah yang ndi ra telira. Pesen tugel mau kok. Lah kuwi paling sono. Iya paling ngono. Lah kuwi ditetep meneh prek nggon kulite iki lho. Mau telih kira. Telih ndi nganu ndi ora toro. Telih iki. Di ndi iki lho nang bedol pri. Nih, bedol iki. Cara. Kudu bedol kabeh ngono. Ya ya ora apa-apa. Nang kok wong wis peking kok. Iki luru iki. Kok aku iki dinggonong. No. Dadah. Sikar meneh iki, sikar kabeh. No. Apa mesti nang teleh ta nang ati barang? Kang jero pelowe nang nang pelow barang. Ya wis jo. Iku nang jero pelow nang ono. Ya pecah. Blas iki pelone. Nek iki gedene ono. Kadang jimu ora ngisi nek ora jake nek. Usus iso lho. Usus nek. Usus kok undas. Kuwi nek. Cangkol nah, nah tapi ya gak ini yang penting khusus beri agak beri belum bentar orang ah iya nanti no nang pelawan ini buat belah. Kudune ana kudune. Jeng mriki Mas Bu. Oh, iki pitu sikar. Sikar iki ana. Ndene sing wis ora toko. Tai rotok isine kok. No. Ndak cocok ora. Lah iki rek. Oh, haa, iki. Heeh. Iki berarti. Iki wis ngati, Bro. Cukup rek, cukup iki. Kok akeh, Bro? Ya, ya, jajal kok dilek temen. Ndak omah. Ngono-ngono di ngono pri? Ah, alo. Di ngono benake tembus, Bro. Ati ora ketara ngono. Ya wis. Iki yo. Permen. Jilat, Dok. Wes, ngerti. Serius, permen. Nemplek. Tak eta dah. Dok, apik perakike. Apik, no. No. Ya, agak bingung kok. Ndak di ngono nggon nganune iki lho. Iki. Ya. Ono ra no. Jaleng telek geni luri nono ya. Agak bayi apa kuwi. Aduh, nanti mok. Buat kalian kono nang aja nang kene nang.